Panorisang paroto esmunero kamanungsan kasrepan tingkaing mungso niran podo kadang yoto wang-wang ana wang-wana iya pot mandang maling-maling bagus unu satria bagus manjendro ning alas wonoso tak takoni sopo jeneng lan ngendi omah ngendi omah lan cokol jenengmu Gus. Yen kowe kepengin takon marang aku, hayuh gage ngaku luwih dhisik. Sopo praceko ngendi dangkamu raseksa? Lah talah, parat. Ditakoni turung semar malah nyandak dongkolan praceko. Yo. Yen tambo marang aku jenengku Dektyo kulo klantang wis. Sing reksa alas kene, Gus. Hancur. Sopo jeneng lan ngendi pinangkamu, Gus? Pamadyaning Pandhawa satriya ing Madukara kasih Raden Permadi aku. Raden Permadi? Iya, ana paran. Parang setyamu, Gus. Ora perlu aku ndadak nyumurupi endi pan-pan kang bakal tak tuju jernyatane. Babar pisan ora ana gandeng cenenge antarane Permadi kelawan Klantang Mimis. Lah salah. Yen kena daeman. Pali. Pali. Hentuk mbacut, ora entuk uga bakal mbacut. Salah, ora wedi arep parisane ora buta, Gus. Sing tak wedeni apamu? Haji Dur. Yen to kurang dhuwur ancik-ancik Gunung Momeru, ora bakal. Kok wontro. Ora ana watake satriya meguru marang batange buta. Lah talah harto waliku. Dasar para sangka. Kok pat kapit sampe buta turu, kekejro emang rancangan kikit sung pamawet. Dadali kamu, Gus. Kemlinti. Sing gleling eram. Aku ya gumun. Eh, Ndara Permadi kok iso kalah gitu. Polae rumah sana aku ra iso nirokke apa? Apa iso? Hul, piye? Lek Bagong iki lho iso nirokke pinter. Wes.
bangsane makhluk apa iki? Loh, kok bangsane makhluk? Oh, kok makhluk? Kaya ngene iki ya menungsa no, Mas, Mas. Bangsane kaya juta kaya api-api. Oh. Masa kaya ngene unde-unde. Kan ana jenenge nyedak. Untuting cerungat ngono kok bangsane iki. Nyedak, Mas. Nun sewu, Mas. Nyedak. Nggih. Nyedak. Nun sewu aku. Eh? Nun sewu. Oh, sik to aku iki wedi kok rumangsa. Nyedak. Oh, sik to. Indono Jano kowe kalah lho rumangsa. Nyedak. Alah, engko sikik to. Aja to. Ki ngopo? Anu. Kok jenengan kok ya dengare nampuh e, Sam. Biasane iki wujudan yang ini kan karo Ndoro titik tik totok sirai tuk ngono wis langsung klepek klepek klepek. Ndoro Janoko ora kalah to. Lah iya. Iki matine gampang kok. Nih, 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 tak takon aneh. Jenengmu siapa? Jenenge siapa? Jenenge siapa? Jenenge siapa? Jenengmu siapa, Mas? Tiktio Kolo. Tiktio Kolo. Lantang Mimis. Lantang Mimis. Kolang Kaling. Kolang Kaling. Oh. Klantang Mimis. Tiktio Kolo. Klantang Mimis. Kolang Kaling jenenge. Lah kok tak takone jenenge kok aduh. Lah mule kok kowe radong. Tenane jenengmu siapa? Lho nek sing takon aku kok aduh. Tekanan aku. Asli ning aku wae sadurunge aku nesu. Lho, kok nesu? Jenengmu iki sapa tenane? Tiktio Kolo. Tiktio Kolo. Klantang Mimis. Klantang Mimis. Kolang Kaling. Kolang Kaling. Genah aku yo ngono lho. Cetha lho. Cetha lho. Tiktio Kolo, Klantang Mimis, Kolang Kaling. Oh, tak takonane. Oh. Ayo! Ngapa? Ngapa? Sikilku tidak. Jare le acak-acak iki jenenge kono. Wah, buta kurang ajar. Iki matine iki gampang kok. Ngerti sikil cacat barang tidak. Lah ngerti kowe iki cacat kok ya rono. Mulane iki ya wong iki aja njur sak wiyah-wiyah karo peh iki buta. Tekoke jenenge to tidak. Kowe mah tidak sikil. Nanti iki. Kae lho. Aku nang ngene piye? Mripatmu ombo kok ya ora aruh to, kok. Ya pindah kok ya ora omong-omong lho. Wis jagongan kok. Mulane niku. Kok kowe iso ngalahke ndaraku? Loh, aku ki ya pancen ning mbok kok. Oh. Piye? Lah bar meguru anyar ki mesti. Piye kok pancene mbuh ngono? Ora coba. Nek pancen kowe sekti tenan, kowe iduwa iso ora? Itu gak muncul mubur ini nih. Ya neko-neko. Terus. Pak Yana. Lagi gini-gini arep hidup ya. Itu gak balik melebu nih. Lagi kudunya rakyat mesake. Lagi mesake mboknya gini bian. Lah kok bisa? Ngelahir ke rakyat dedel duel ya. Aku mundur. Oh, lahirnya mundur. Lahirnya mundur. Lahirnya mundur. Tadi orang apa-apa. Mboknya dipancal no. Kau terus dipancar. Lah jane iki nyolowati. Heh. Ngane-ane. Nek adat saben. Ya ta. Ki nek cakil kae iki ora gondrong ngono kuwi. Hm? Oh. Ora piye? Ora gondrong. Lah iya. Rambute pirang-pirang? Lah aku kaya. Wes, saiki ngene. Piye? Rada ngecatene. Buta nyolowati iki. Ya. Truk kowe nang kono to? Iya no. Bagong ning mburi kene. Nggih. Kene kene. Ngene. Nyolowati ndi? Ora sah dadak karo Ndara Permadi. Ayo. Terus ndi musuhku? Musuhe aku Bagong karo Petruk. Nah, iki kroyok iki. Kroyok telu. Oke. Ayo. Awas. Awas, Truk, tubruk, Truk. Yo. Awas, ji, pro, lu. Ya, ayo. Kapok kabeh, ayo. Kapok ta kowe? Iki aku. Eh? Aku. Lah Klantang Mimis mah jadi. Kaeke lho. Oh, heh. Oh ya. Awas. Wes. Ayo. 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 Awas. Ayo. Mati. Ayo. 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 Elek. Elek apa?
Berkencang, berkencang, Bapak iki dewa malah mbok ulang-ulang kaya ngene karepmu piye? Asale sapa kon malah buta? Oh. Ben ditekah kaya elek ini. Dewa kok sangune 5000. Baik iki. Sangu kok 5000 iki. 5000 terus selawas. Wis kaya leli kaya ngene iki. Ha iki engko ngebis mulai. Ngebis nang kene iki bisne Solo iki gratis kabeh. Aku beseng gambar wayang kayak ketemu karo. Ade. Halo, ono Bapak. Weh. Ah, Kakang Semar. Telekah. Ora sadu to. Kene iki ndang-ndang nek nyocok aku lah yo. Ngriko. Pukul. Rada ngene iki. Nggih. Iki aku ki yo ngampet cengeng ngene iki. Mbok biasa ngene iki. Mangga rada tenanan ora kowe. Lha iki dite sapa iki? Kuwi dite sapa kowe? Aku idetku. Lha jarine dangak. Kowe gedani. Ana. Wah. Ayo. Tak kintringi tak dut, tak kintringi tak dut, tak kintringi tak. Tak gentung-gentung to. Bapak gitu. Dewa kok tabu sono. Ora kaya aneh-aneh lho. Kaya duwe telekah malih dadi cakil barengi karepe ngopo. Aku ora ngerti. Amale cakil iki ulun iki kepengin olahraga. Oh. Ning kayangan kono ora ana kebugaran dadi iki ning kene olahraga. Oh, ngoten. Perang. Adat lupya sing wis ki Narada iki malih bocah ayu ngono kok malih mulane piranti. Mulane cakil kok iso nganti nuncep ning bonang ngono. Perkencang Pak Pong Waruda yang tegar ngong kali jode pening banyu Kakang Kemar. Anane aku ora malih wedok, modale kurang. Ngono. Orang duwe ngono. Dandane nganggo ragat. Rambine nganggo ragat. Bengese nganggo ragat. Kayangane gudhange ragat kok malah golek ana donya. Nek kira-kira nganggo klambi iki nganggo ragat ya mboten sak klamben. Wah, jangan ngono kowe Petro. Kakang Semar Resti Agung pangapuranipun. Aku kok. Iya. Ing atase aku iki mudhun iki kepengin ketemu karo titah ulun Paidi. Sapa manah karo titahe kok ya iki kok iki bengi kok Nerada kok bojone Raja Mak. Mbok ya melu sekolah nang SMP 13 kono lho. Wah, aku lulusan SMP 13. Lah kok ora ngerti wong iki Permadi Paidi. Aku ngerti zaman aku kuwi sekolahe kaya dikunjara. Sebabe sing nganggo ram-ram ngono nek jajan saka jero dilongke jajanane janglut karo bakwan karo janglut. Lah janglute loro. Dewa bakwan ya. Ki dewa cap apa? Rada kok jajan nyejak gelut. Rada ki panganane ki buah jambu. Jambu Nirmala. Jambu Dipo Nirmala, pelem pertangga jiwa. Kuwi daharane para Jawa to. Karo dupa kumelun ngono. Lah ya kok jajan janggelut karo bakwan. Ki dewa tenan ora. Dewa tenan po ora. Kuwi nek ngejo wantang ngono bodho goblok iki. Hus. Kuwi nek ngelakno ngombene cao. Mangga. Ngejo wantah. Diselehke iki nek keju selehke. Nah ganti. Tumule galo paring gawa. Iki wis otomatis ngono. Nek iki ngene, iki ngene. Iki ngene. Wah. Ayo wis. Dewa kok ndremis men. Ati taulun Permadi. Inggih. Oh. Wonten dawuh pangandika pukulun. Diagung pangapura menajan dewa iki ya sak salah lho. Ing atase ulun iki ngejawantah dadi yaksa, aku pengin neter kalawan kasetyanmu ngono. Inggih duh pukulun. Estunipun sasampunipun kula pinanggih kalian paduka. Rumaos biar padang terawangan kadiluampah ing wanci pamlong kepapak obor sewu pukulun. Hawit estunipun Permadi menika katemben nandang ribet. Mboten mangertos menawi pengetah linampahan pramila kula jenganti para ponokawan menika betoning samadyaning wanawasa pados wenganing jawata jebul paduka ingkang timbul wonten ing mriki kula. Iya ngono pancen kepara ngono elek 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 kula mangertani.
Yen jeneng kita iku titah kang pinilih, amula tetep dadi satria sejati sing tansah memayu hayuning bawana ngono. Dok cek. Apa? Biasane nek memayu hayuning bawana terus dok cek. Urung tekan kono. Wase urung. Ras, angene Permadi. Nggih. Menapa kulon? Areneng dina iki aku dek malah melu ndangak ngene to. Kesetrum. Lah iya. Kowe ngece. Tak sedake gatel kowe. Alah apa iya. Oh, gatel. Ameng rada wong mawut jajane wing janggelut kok iso nyedakne wong gatel iki ya eneng. Rumangsane kaya ampu-ampu kae. Lah kok kowe ngene-ngene? Eh? Kok ngene-ngene? Ora ngopo-ngopo, ya mengene iki to. Oh, kualat yang njaluk ngapura. Njaluk ngapura. Do. Do. Yo, mari. Nah, alhamdulillah. Do, matur nuwun ya, Do. Dewa dijangkar kaya diwaksuli. Lah iya, sangkeno. Perkencang pak wong dewa diceluk Do. Lah asmane jenenge sapa? Are mangsane jenenge Dodo. Lah ya wong kono ya. Yang Narado. Oh, ngeten nggih, Yang Nar. Ngene ditaulun Permadi. Dina iki Rajaning Dewa nurunake wahyu kangaran wahyu purba sejati. Ana ing astana Gatamadana mulakang saka iku ajeneng sira kita tundung leledhang ana ing astana Gatamadana. Mekaten pukulan iki. Tuku gedhok menyang Kendal. Aduh men. Yen wis matuk ndang budal. Menyang Kendal nemu wahyu jati. Muga-muga tansah basuki. Nggih. Ulun makayangan. Mangga. Ayo Pak. Oh.